Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kecaman perjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ono ngendi jadongi seko jagung yel mendung tak silih cabe Jarine wis menang keturutan sing digadang piye ninggal janji ning saiki opo lali bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang ngene podo loro loko Pak Tersun.